Ayo, hei. Mohon amat ya, Kang. Hehehe. 500 panjeri. Hehehe. Tak omong sing genah. Aja sak sik. Kang. Aku ya karo takok ya sambi joget, Kang. Iki sing nanggap gawe iki sapa to, Kang? Belalang kupu kupu. Oh, siang makan nasi karo malam mimik susu. Ya karo kibur ya anake. Iko Budi Santoso karo Ahmad Sugito. Alat.
Waduhnya ake kang. Iya, sedang ke aku lala. Iya. Dilongkas rak dibangun di mester. Aya. Iya. Kok senen kemis tokang kak nah iya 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 alan wang tua kok mbok ajak abuk kami piye to ha ya ya lha tek ora ana sawarane kan ya engko to ya ya Buat ke kok rada nyawar. Lagi apa lagi didudut ke? Buat ya alon cek toyo. Ya, Mbak Dhe ya, nyawar Mbak Dhe. Iya, ya. Sik ya, tak bukake. Aku duwe dhuwit 5000 ah. Tak dudutne sakno. Ya. Ben kena nggo anak-anak bodoh ya. Ngopo ya upo kok, Kak? Iye. Ngopo ya upo? Iya. Eke Mbak yo sing gawa kodong kok ya. Goyang-goyang ampe gogoh duwe. Ya. Ayo nang kanyong, maju wae koyo entuk sewayan. Ayo ta maju ta. Ya. Maju. Mbok dhewe wong loro wi tedake wi. Wes, iya. Iya. Lara kabeh bayo. Oh. Waktu aku ya. Ya wong jenenge nyambut gawe ya ngono kuwi ya. Ya. Ya salam minal aidin wal faidin. Ya mohon maaf lahir batin. Wes kabeh. Ya iki le. Iki. Eh, ada di kocong ah. Mereka gitu ku bensin ya le. Iya, wong omahku sulul lah. Oh iya. Omahku ki sulul. Masamu teduknya. Buat dia kena ki blobro kok le. Ya, diparo. Jo aku, wai. Yeah.
Yang dibuka, saiki aku ora nganggo topeng ya. As. Oh ya, aja nganggo aku ale. Hah. Ah, aku tak salto sik ya. Ya. Eh, aja ngrasake lara. Hah. Wis dianggap mister. Kenapa le? Watu? Serah popo. Yang penting bayaranmu tikel. Ya. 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 Lek nasi ah beli pate. Ya sekel. Ya. Teleng ya. Sik, ana tamu ya. Nggih. Salam, Pak. Nggih. Nggih, salam, nggih. Alas. Lekno sik mripate kok. Ya mangap sing ngombo pelet ya. Dianggap kewan po aku. Ayo. Iya. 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 Ah, ngono lho. Sing dikarepke iki. Ya, sing penting selamat saka Magelang ya. Entuk aklopan. Iya. Iya. Sangker sing duwe bojo do meteng wetenge do dikebuk. Yes. Amit, Bang Bayi. Yes. Ayo, apa yang kaya hal apa neh? Tepuk tangan saudara-saudaraku, ya. Iya. Ana jalan. Alhamdulillah. Matur nuwun, aja dikeroyok wong entukku kok dikeroyok. Oh alah. Kowe yang njaluk dhewe ngono ha. Yo, sawarane yo.
yo sawarane yo. Ya, itu ya lubung. Eh, wong tukang ngendang kaya melu-melu. Aku nemu. Wong itu ku pedes keringet tok. Piye ya? Alhamdulillah rezeki nomplok. Nggih. Lah, iku ya rezeki. Lah dipangan ya, sing penting wakon selamat untuk mangan. Nah, ngono. Ya. Sing penting barokah. Mbok gawe re malah. Cek mbok gawe iki masam. Ngono leh. Iya. Legut. Kowe ya iso mat, ping 20 ngono kuwi saltone mat. Wengko rak salto genep ping 20 ya engko sawaran akeh. Ya. Sing penting disyukuri, alhamdulillah. Nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya kemawon barokah anggenipun paring saweran. Kalau tak ngelajeng akan agen kalau ngibur panjenengan sedaya nggih. Awas bae. Turun amat. Tahu tempe. Salah apa-apa. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun nggih. Nggih, Bapak pilih-pilih panjenengan badhe nyawer nggih semangga niki kali ngibur masyarakat dusun mriki nggih mugi-mugi kemawon remen kalian reok saking ubalan nggih awas nggih. Temu ing ngono ya. Itu semangka ya ya ora apa-apa ha. Goyang-goyang Mas. Goyang kayak wong setruk. Ngono terus ya ora apa-apa. Hos. Ya cokot, ya cokotno, cokotno. Ya. Sini. Apa yang di bawah? Bawa sini. Eh.
Ya. Ayo deh. Ayo. Kati apone lemat. Tak sundul lo. Ash. Ayo. Ash. Terus. Thank you.
timpang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan istiqomah luwih sampurna yen berjamaah subuh lan as Selasa
Ha ha ha.